Ketemu maneh lur nang Kidungan Cak Kartolo. Ngene ngene, meli-meli wong nyuluh kodho. Nyinggetno dhuwit nang kaos kaki, konangan wong wedok. Kapok. Rungono ya lur. Iki pituture Cak Kartolo lur, sing apik tenan. Hari di sendal sampai kayak ngono. Melik-melik wong nyolok kodhok nyengitno dhuwit no kaos kaki konangan wong wedok. Aduh, prasaku jemping sik konangan.
sing gak seneng sembarang ono, tapi nek nuruti setan lali dalan sing utama bakal getun buri iku tanpa guna. Luwe-luwe dolor nek duweni sifat tega, ukara tega iku warna-warna. Nek awake dhewe sing nyangga gak apa-apa, sing ngesakno nek sampe ngeneki anak putu kita. Ujare wong tua dolor ngeneki kekancan, mula sing apik kudu mapan kejangan. Sebab sembarang gak langgeng dikuatirno ana persoalan, mula akhire medhono seduluran. Enak dulur siji gak kaya dulur loro, enak dulur loro gak kaya dulur telu, enak dulur telu gak kaya dulur papat, tapi enak dulur papat gak kaya dulur sajagat. Waduh akeh. Brengose kaya Gatut Kaca, tolek sing asri atine suci, gak tau nyombi cuki sebab sing durung ngerti. Karek cewek yo gak wani nek pancen gak dikarai, iku sing digoleki kadito pinter nyanyi. Arek wedoke cintae tambah setengah matri, mati kreasi nang pasir putih. Cewek sumpah janji nek kasih to ngurmati, sembarang yo gak mesti diawi arek gowo mersi. Wedoke terus lali, arek lanang ditinggal sendiri. Arek lanang mulie nunut prauto momot sapi, lanang ngerti wis gak mikiri pedet anake sapi, gak kaget anake pedet. Kula sing ati-ati mumpung durung dipenyakit mati, kula kudu sing teliti, ojo kebimbang kaya putri masih mangkak titik. Pokok gelem riditno sepeda mini, namung semanten kitungan kula sae boten borong ngarasa. Iku mau lur kitungan teko Cak Kartolo. Semoga bisa menikmati.